mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe mungsuh dewa menang. Matur nuwun. Adimu belani nggih ngestakaken dawuh. Mbun-bunan kula, Pak. Wah maknyes. Dian. Leleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Gak kumer. Kena. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé. Kula mboten lega ora sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo, kula nyuwun dipun dilat supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Aja piye ya? Nem nun bathuk. Oh nggih. Lali kula. Yen pangapunten Bapak Semar ngen bathuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok ku mau wani ora. Kekudung kremu. Wong penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyongkrapa sing mboten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak-silat to. Heeh. Wah, kuwi pothok mbiyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuk Aku kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke.